Upacara mata mulia sekolah mulai tahu upacara. Duh, iki piye iki? 15 Agustus. Upacara iki. Aduh ditulas nih. Iya. Upacara iki ayo. Ha, tuh wes. Biar orang enggak mau kopi wah aku bisa ngomong. Kopi rai kan telekno. Masalah berada. Jangan cengkarani kopi iki. Ya saya upacara mau. Sekasel ya. Ayo. Upacara ini kuning bikin lapangan. Ini lapangan ah. Upacara ini kena lapangan katuan. Ini kena bedro piye ge bedro dhewe. Yo kok motor langsung perayaan dhewe. Ngono yo masuk iki. Ayo, mesti gas waktu yo. Walah, suwen. Motor iki? Yo lho kok. Oh, cocok iki wis. Tak modif dia mau esok masuk upacara kok wong loro, ora wong bintu. Iku ana wong tak jak KPP, jak KPP, jak upacara KPP yo masuk sik tak jak. Ayo coba upacara. Ayo! Persiapan nih ya. Maka Udah pacaran. oh siap. Ayo. Woi. Mana? Anang. Lo sing apik. Kowe pemimpin apa aku? Pemimpin aku tak kowe. Aku lah, aku tak kowe. Sama terus. Oke. Kowe lah ya apa-apa. Ya kok wis ana di sini. Siap, gerak. Kencang cepat, gerak. Tak cepat. Ke depan kok jangkaran. Goblok kok jangkaran tolol. Enggak depan begini. Ya, ini lho mentare bukan. Pada sang merah putih. Hormat. Ya sik aku lali. Ngene lho. Lah, ngono lho. Kok dicoba kok goblok terus iku. Pada sang merah putih. Hormat. Gerak. Iki lho orang medun-medun. Norong teko iki ora kasil. Piye lah gagakno? Tegak gerak. Iya gak. Iya tegak gerak kan. Tegak gerak. Nah, ngono ah. Sik kowe rapet ta? Lah, Istirahat ora? gak usah suwen apa ta? Hormat. Gak ono benderane lah. Pada sang merah putih hormat. Gerak. Hormat yo ben hormat tuh ngene, hormat kok ngene kuwi Iya kan mantelo iki nang omahku mau. baleni. Hormat. Gerak. Gerak. Hormat ta? Sak. Ini nah. Kowe iki mana apa nang omah iki? Aku sing ngene ket mau kok. Ya wis. Siap tenang. Siap. Hormat. Pada sang merah putih. Hormat. Merayakan perayaan yang istimewa untuk 17 Agustus nanti, oke? Oke. Sing sementara sapa kowe? Yo aku ah. Apik ngene kok. Lho iki tulisan apa ora ketok iki? Ya apa? Aku ora sama maca. Walah. Ben wacana sih. Tak wacana cam. Aji Mumpung TV ting 17 Agustus 2020 mulane Agustus tanggal 17 merdeka bangsane lan muga ndang lunas cicilane wis tonggak pisan-pisan mbok dimerdekakan dari perasaan yang tak tergobleskan misale elingo mergo sing harga mati kuwi mung NKRI duduli ati Goblok. Dudu ati. Duduli ati. dudu ati apa ya sono ayo makan
Kasih lagi. Jo. Wow. Tulisan koyo aku tara, modifanku. Ngene to ora tulisan. Paling iki. Enak. Ndi? Gue ya. Jajal waca, Cek. Jajal waca. Piye wacane? Salah, iki lho, Dok. Rene, Cong, Bro. Bentar ya. Aji Mumpung TV. Mung sekedar ngelingke sing berlalu wis ra iso dibalekke. Ya wis suwe. Aku ra nyesel mbok tinggal. Aku saingi wae. tapi aku wedi kowe nyesel tinggal aku lunga. Ransel. Antang JRG password wis bablas angine. Kandas cintane ilang sak janji-janjine. Keren aku lah. Cek iku. Just gon-gonku ah. Yo ora iki kok. Iki yo. Iki lho eling-eling. Antangin JRG password wis bablas angine. Kandas cintane Lo ilang gambar sak tara. janji-janjine. Gambar. Iku lo gambare. Enggak ana. Ayo, aku ngurku. Ayo tak Penting payah motorku apik. Ayo payah. Mengat. Aku tak kenal. Gosek. Lo, wala, nah. Enggak, suruh saya. Bensin tek, Oli sik ya, Oli. Iki. Ayo, mangat. Gede. Aku numpak.
Mari nek ae merdeka. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan cara saksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta, 17 Agustus 1945, atas nama bangsa Indonesia, Soekarno Hatta. Ojo lali lor, subscribe, komen, like, share. Lakoni urip kanthi sabar, dipikir tetep nganggo nalar. Ojo lali akeh istighfar, ben atimu ora gampang ambyar. Matur suwun.